Rok, ojo bekur brong, manggungo, tok no suaramu brong, brong. Kok malam bekur? Ayo, manggung. Brong. Ini kan seneng hatiku, roh awakmu manggung. Terus, ojo mbekur agak seneng aku. Rong, manggung. Gak tak pakani lho, nek gak gelem manggung, gak seneng aku ngene iki. Ayo. Manggung. Ini temen awakmu nek gak gelem manggung. Jange dadi apa kowe? Kecilik tak gedhekno malah iso munjengkang jengking tok gak gelem manggung. Brong. Brong. Aja gawe atine ndoromu jengkel. Manggung. Oh.